engko budal dhisik, gak? Yo bareng ya. Apa boleh aku dungeng lho, nek apa dibutuhkan Kak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Warga Desa Sumini. Astagfirullahaladzim. Ya lho wong ngene, Pak. Le, peri tak tekoki. Kowe ndek bengi ngaji ning gone masjid Tetan aku ngomong ngono. Lah ngaji ning masjid Tetan kono lho sanding pasar, gak enek wong ro wong ndek bengi Pak iki ngertine pas ape. Ning gone dulure lanang kae pas dilayani meninggal langsung rono. Pak kowe ro meneng ndi, Pak? Rohku ya ape mengko ngalor. Teko gone Jupon. Ya. Heeh. Ya Allah, Pak. Kong maloko ngono. Aja aku pernah nggone Mbah Kas meninggal aku. Mati ya? Iya. Terus malah ngalor. Terus pinggirnya moro-moro kok mburi iki. Sapa kuwi anu Lina apa sapa karo anake wedok. Nek tak terone teko masjid. Lah pamit iki ning langgar kene iki. Nek pas magrib kae aku jek ngetutno sing isake guys melok ngaji tak kendari. Ngaji cah cilik-cilik. Waduh. Cah kemeng ketong dadi golekan kok yo katok ngono. Mulih Pak ngene. Kan ngene, lho, lah Mbah Wakirah ki wis ngetan. Lah cacah ki mang ning ndi? Dadak gang sedelok liwate kok etan. Wi, lah kemang kok meruntus kabeh le aku ngono. Iya, nek ngaji suwi ngono. Bocah iki manek jawab. Gak roh guys ya Allah. Dhek balike liwat metu ngene Jupon iki bener. Heeh. Metu serobotan kuwi mesti anu kok. Ya. Gak wani. Tak kamera kene lho. Lah untung Pak roh. Lah tapi ndek iki piye kuwi ora usah ronone lho le nek ngaji. Kowe. Mbak Isma tak kandari. Wah. Ras diseneni peri ndek mang. Ora kena dipercaya kowe. Wong pamit ning gone Mbah Kaji kok iso teko etan kowe. Ya. Ada bebalene lho nek gawa pelet iku. Soale bengi-bengi sak guys tak kandari. Kuburan pisan. Layak nandui ngene. Aku ngenteni ning kene lho, salate ning kulon berarti peri Nah, magrib kae wis ning kono. aja. Ya gak boleh. Masjidnya nek kene. Soale ndeng pasar kok nek ngerti seneni. Masjidnya kok bukae ya wayang nek salat. Ngaji ning gone Mbah Kaji kene. Jeneng Mbak Kasine dhewe. Tak anu. Aku iki teko balung iso penasaran cacah memang. Waduh. Cacah mana kelang apa kuwi? Iya, Pak. Golekan to Soale nek piye? sing tuwek yo, Den. Heeh. Ya aku kok kono ape ngubungi Eka, ape takon ngepel rene. Terus bakal ki Disucani. kelendrian. Andre tak kono Mbak ya. Kae guys. 200 pisan. Aja ya le ya, engko nek ngaji ning gone Mbah Kaji ae nggih. Ini langgare dhewe ya wis, macak ngene. Buat sisiran. Tak sisiran pisan, kok salah mlayu. Kok katokan elek Ya apa-apa wis sing anu, sing anu gak keringetan. nek dienggo ku lho, menenge toh nek dipacake wong gerang kok. Kerek kok. Wis ngene iki buah. Wis ndang anu sik. Nase mak tak nata ki bahane mak nek dienggo nglayat. Medeni wong sese. Wong ki jek ngenteni Mbak Isma. Tak pikir Pak tak kon rono dhisik ngono. Iya, Mbak. Heeh. Ya sih tak amplop. Ndang amplope bawa. Di kota apa di mana? Di kotak lebokno kotak padha ae. Nang kotak. Wis tawisi kotak lek di oh, buah ya. Apa pin? Bulan. Kowe bareng mama apa bareng Mbak Kung? Bareng Mbah Kong. Rono dhisik. Engko Gak anakku gak nakal kok, Dek. Gak nakal. nek karo aku gak nakal. Minum sik. Wis sarapan to, Mang? Wes tak akeh. Iya. Mau mbek apa, Le? Sak film ya, Dek. Ambek kecap gak?
Ya, isang Hendok. berangkat. Ora. Betul. Astagfirullahaladzim. Foto lagi. Leme sego pemirsa iki. Iya. Pak berarti dulure karek pira, Pak? Ya karena mak bahar. Karek bahar, guys. Karek wong loro, Mbah, sing rukun ya, Mbah. Dulu karek loro selo. Ndak dulur kuwi ora enak. Trok ora. Gak enek. Ora nek petentengan, guys. Wonge santai makane matine tuwek-tuwek. Tenang pikirane. Kita berangkat sih. Meninggalnya, guys, kok mati kok aku hujat kok. Kritik dan saran itu harus sih, Mak yo. Nek kleru yo kandhani ya, guys ya. Maaf ya. Aku juga kemune nek anune ya di kayak pahaman, makanya aja mbok pentung lho ya. Ngene iki pemirsa nggawa dhuwit iki ya gak apa-apa ya. Jarine ngene iki nek ndek biyen adate ngono iki jare kirim medhak nggo kanggone ning agrote kono. Mbah manane piye Nek mati ya. nek baru kok dhuwit Mak mbek Mbak Isma. Soale titip. Iya. Nek Mbak Isma melok kok kok. Melok alhamdulillah. Tapi kan ngenteni delok engkas. Kowe sedengan ya, Mak? Kok kowe adus pas. Lah pacinem ndi, Pak? Kupluk. Ku lali. Ndang melok bakong. Ayo. Lho Pak gak salen kok kowe. Salen nih. Salen kabeh. Oh iya lah. Lali aku ndelok bar delok foto nem. Ndek bengi kemejanan wong bengi-bengi ngene. Iki mang lho eling bar delok fotone Mbah Kas sak pake nganggo klambi kuwi. Iya. Lali aku. Dek itu mana wan-wan. Ya. Ndang melok bakong sik. Le. Ngene nggon Mas Jojo sik. Ndang. Ya, nang Mas Jojo. Yes ngene iki seperti ini mak enek ngelawat pakai beras. Sebenarnya iki ngelawat ki beras tok pemirsa yo. Gandeng iki yo dikeki engko digawe nek ngaji nggo gawe wedang. Lah ngono lho, guys. Wong ngelawat kok kaya wong buah ngono pemirsa iki yo. Bedane ngono. Asline Asline lawatane iki, wong kene lawatan iki iki beras sekilo. Beras sekilo. Ndek ben malah gak enek. Gak enek setengah kilo sak lepek. Dhewe mana sak lepek iki sak lepek Nah. iki. Ya mau saiki iki wis ngene iki. Iki gulone iki dienggo tambah-tambahan Tambah ngaji. ngaji, guys. Nah, Kenapa kok kaya wong buah? heeh. Ku Mas Sepertine meh jek kaya dhuwit podo. mirsa. Wis, iki tak toto dhisik mane ape lanjut. Agus. Pak Agus udah main lho. Iya. Ambek ngenani Mbak Isma. Wis Ndang berangkat, Isma melok ya wis. ndang berangkat Dik Bakong sik. Roserone anu sarange keong Mas. Ayo, ndang ikut. Sarange keong mah dijak. Engko bawa. Gak mau. Angel. Keko tenan. Mbek mamah tenan. Ya wis, guys. Wis mani berangkat pemirsa, wis wayahe berangkat jam jam 8. Urung, oh, mang perkiraan jam 8. Iki bareng Mbak Isma, guys. Ini udah pada titip kemarin baru ya titip bahkan Ya. sing enom Ya. jelas banyak gue duwe iki mari yo Heeh. es Ngayah dhuwit, guys, kok ana. iki mane kaya buah Traye IP-ne ya, Mak ya. ini dulure Ragawan saru, guys. Ayo le, kowe melok mamah ora? Ayo ora sakakan drama kowe. Ayo. Sandaran ndi? Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Cepet. Oh, lah tokore ya Allah. Ayo. Cepet kita metu sik ya Allah. ayo Saya budal ya, Mak ya. iya ayo kita enggak duwe bawa apa orang jenenge dokter ki mak nyampe rumah kemis berangkat ki mak ya leren mampir jarine iki yo gale mampir yo piye neh para jemu melok ngetutno kono nang makame Mbah Kaswati yo Heeh. dadi yo roh jadoke awor dulure apa ora awas sakabane ngono wis ngono ya semani pamit wis mani ndongakno muga-muga almarhum Bapak Kaswati muga ya ditampa diterima Amin. ning sini Allah muga-muga diampuni dosa-dosanipun wis mak ni pamit wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dadah Ki mang urung sampai bar iki kok diterusno apa kono? Brok sampe Ben? bar ya tak tutup Lah aku teko omah ya masak, guys. masak
Bala. Lah kon todong-todong. Oh, Mbak Isma mang tak kon mek. Wala aku jadi inget neh. Heeh. Wah. Cek kes iki. Ya. Iwa kok boeman Memang ora mangan mangan, neh. yes. Iwak daging bener jek. Akan kunir nek mek gawe iki. Apa berkuat. Sing tambah imun. Tapi asem-asem. Tuh, wis tak nyenekno ngene, karek gongso. Hati deh. Beras ini kok tak. Di sini gondok. Lah, Wawan jaluk ngirimi, Mak. Tak kirim. Mas aku kok boleh poro ta anak wedok. Kirim iki engko ayo kok dibuak banyune, guys. Ngene lho, mentalerne bengkel anake wis nyepone kono ngono mikir Oh, mentalerne gak. bengkel. Jadi wong kadang yo Heeh. ini para kini. Siapa ini lepas barang saya. Ayo Dek, Bang, berarti gang sedilo mulai. Wis bareng. berarti bisa ana yo. Kok tanya aku yo ono makan dapur. Heeh. Awor yo makame dolanan. Ceritane ki aku gawe story nek bengi iki. Terus bareng ngono.